Jebule kok urung didandani. Kok kon kok awet diisuk. Pak, jemurane iki lho dandani. Ora garing kumbahane iki kok. Ngusik. Aku cek repot kalau Bu. Nyala penes dulu. Ya. Halo, Lek. Kilo aku ndek rosokan wesi. Gelem nuku. Timbang ora kanggo. Oh, ya wis, Lek, aku tak rono. Apa kok nanti Bu? Apa tak dol ning luar rosok. Ojo ya Bu, biyen iki tukune larang. Alah barang, goro-goro iki lho, sampean lali gawean omah. Yo ya Bu, ngono aku bar masang speaker iki lho. Engko jemurane tak dandani. Alah, kesuwen. Ndi nyatane? Wong tuku kok ana isuk yo gak jam mangkat ngono kok. Yo, nek tak dandanane. Nek ra jam ngono kok gak jam mangkat. Kok yo ilang neh. Pak, wong kok gak kena dicekel buntute iki lho. Lapo nek nusur iki lho Bu. Ganggu wae iki lho. Anggere nek wong lanang ape seneng sedilu kok enek-enek wae acarane. Sediluk Pak, sampean tak kon dandani jemuran kamang lho tok. Engko nak wis bar, sampean arep mancing tekan kok bengi lho, tak umbarno. Lah dandani dhewe gak kena to Bu. Lah nek aku iso dandani dhewe tak dandani dhewe ya. Lapor kok kon sampean iki. Kesuwen. Nak gelem yo engko, ora gelem yo wis. Aku pe mancing sik. Yo wis Pak, sampean nak moh yo wis. Anjen sampean yo lanang sing gak perhatian ambek wong wedok. Suwe-suwe nek ngono ki terus aku yo gak betah. Nek ngono, aku tak pamit sik. Aja mau tangisi, aja mau gelani. Sopo sing ape nangisi? Sopo sing ape ngelani? Ngape bali-bali kono? Hah? Tapi wonge mau kan nggawa tali. Jangan-jangan? Lho. Bu. Bu. Penang di to, Bu. Kaya cekak men pikirmu. Terima masalah sepele ngono kok ya kowe nekat. Bu. Bu. Astagfirullahaladzim. Loh.